mutiara kata ya suro diro jaya ningrat lebur dinding pangastuti ya dasarnya kekuasaanmu tingginya jabatanmu hartamu banyak kekuasaanmu banyak jabatanmu banyak tapi akan hancur dengan doa dengan kebenaran dengan keikhlasan Maka jangan pernah merasa hebat dengan jabatan dengan kekuasaan Peh dadi pejabat sakwiyah-wiyah karo rakyat Peh dadi pejabat ngijak- ngijak rakyat hati-hati Ya hati-hati Kenapa suroirodaya Nningrat lebur dinning pangastuti. Dungone rakyat wong cilik sing rekoso kuwi mandi, Bro.